Biyen iki pamit karepe dhewe. Lah iki mlebu dhewe. Mula nek garapan anyar kok greget. Tunggal kabupaten ra entuk ngono kuwi. Kuwi biyen calon anggota dewan ora ngono. Dewan apa? Dewan apa? Apa ekonomi lemah Indonesia. Apa anu bocah iki anu trek rekod elek yo. Yo, Bi. Trio niki komposisinya bener. Trio tiga. Kamu untuk kita atau suara, kue sebagai nek joget apik lu Mas. Aku sebagai pengocok perut. Oh, Lama iki lho pengocok perut. Komposisi nek makanan ki bahan bakune. Aku rak campurane. Wis sakarine. Ngene ya, beri pomo sop ya. Pomo sop iki wortele. Terus kue apa ki jenenge kobis. Aku lalen. Pak dijelokne dhewe awak. Salene itu. Ayo ndak. Wis Sebagai senior hubungan harus aku nek wong pemadam belah mata kan gue cambuk. Oh, iya. Ya bukan cek sithik tapi termaafkan toh. Iya. Jadi mengcover itu dikalahkan. Kirang rogo. Benang merah menurut tidak berapa. Yen wasrina enggal ratri kang Lho aku. Enek sinde telu. Wis kuyok lalen kok ngono. Iya, aku ya manut to nek iki adet wis tahun ping 3 ya umume sindan to. Lah jadi wong kan dipikir, oh, iki nek ping dadi tarik iki gedang. Lah iki nek ping dadi tarik kok aku tahun ping 3 ya mantap yo. Aku kan aku seneng nggo banyu. Terus kan nggo apa? Aqua. Aduh. Aqua. Artis aku. Wes tegur di blek ra. Kali kabeh solo. Kowe iki lho, kok ya kepudule lho kowe. Loh, beda tak? Umume apa? Loh, aku pengen beda dengan yang lain kok. Apa? Karep. Aku nek cekatan banyune banyu susu. Wah, jadi wong dede tak go apa? Aku kene gur tak go srawung kok. Bodo turah go apa nek Di tangan nang yo. lho, gembuk. Wong niku dikadiki ning ngangge susu kambinge tawa. Langsung nyucup kok mriku. Apri. Dari sumbernya. Apri medeni kuwi. Ayo nak kita. Ndak kelangan kok. Ben alami dari back to nature. Back to nature. Ben ke alam. Le. Kamu nek botole ora higienis, Iya. ora steril. Ayo ndak kita ndak kelangan kok. liramu analinya
gara-gara tutup kambinge tawang marake gendro ae. Ayo Kita tidak pasang huni nek ojo Pak. kata-kata lho Pak, dompet ali-ali. Aku digarong. Aku minta tamu gestar. Ade ngarani ku among tamu ya sapa? Ning patut lho, bar lengkap bener karo Pak Sauri lho. Patut to Mbak Apri? Patut Apa banget. nyanyi Prabu, paman Prabu. Yo alah, Patut banget. Pak Pak Sauri. kok nek tidak rumah makan punya kok dadi kepala cabang ngoten Pak. Kita terus kalian kula nek kula wong iki jujur. Beli yo. Ya ira sing status dan anu sing ya Pak elek kok Nek resik nek bicara ya patut kok Le. Pak Sauri jejer karo prewangane. Aku itu ora di wong tuwa cocok. Enggak, sate bojo, ate wong tuwa. Golek tangan dhewe apa mau dhewe wong wedok keran. Aku ora apa-apa. Apa? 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 Aku tau mlebu. Ayo nak. Busuk nih ndak mriki busuk. Busuk beta. Busuk kime. Oh, lagi busuk. Batang ini. Bu Mimi, apa Bu Kiki. Sukime ini Bu Kiki. Busuk. Putri nak. Ratri. Suara di tadi pelet. Tresnani lair